wit ringin pojok alun-alun. Nganti dinane iki sing jenenge balapan liar ana dalan gedhe utawa trek-trekan isih digandrungi dening wong-wong, utamane para nom-noman. Senajan wis makaping-kaping dirahasia dening polisi, nanging biasane mung leren sawetara wektu, banjur mulai maneh. Sajake kenakalan remaja sing siji kuwi pancen angel dibrasta. Balapan liar biasane digelar ing dina Sabtu wayah wengi. Para nom-noman sing gandrung marang balapan liar kuwi padha ngumpul ing dalan gedhe ora adoh saka alun-alun. Salah siji ing antarane yaiku Mas Run, warga dusun Ranjak. Mbok menawa saka pergaulan sing salah, mung tiru kanca-kancane. Mas Rum sing mentas wae lulus SMA kuwi dadi bocah sing seneng trek-trekan. Sabtu malam Minggu, tanggal 29 wetara jam 8. Mas Rum wis katon klimis ngelapi sepeda motore. Bapak ibune lagi dinas nyambut gawe ana luar kota. Dheweke banjur lunga ning warung sak perlu tuku kopi lan rokok klangenane. Ning warung kuwi dheweke ketemu karo Parlan. Kira-kira wae sadurunge wis padha semayan. Yen wengi kuwi nedya melu trek-trekan. Sawise klesak klesik caturan ana warung kuwi, Mas Run karo Parlan enggal pamit marang sing duwe warung. Nuli ngegas sepeda motore mecaki dalan desa tumuju ana alun-alun. Tekan ing alun-alun wong loro banjur parkir sepeda motore. Ora kaya malam Minggu adate. Alun-alun kutha sing biasane katon rame, wengi kuwi sepi mamring. Mbok menawa amarga hawane anyes lan langite katon mendung. Mula wong-wong padha males metu omah. Padha ngruket selimute dhewe-dhewe. Sinambi nunggu kanca-kancane liyane padha teka. Mas Run lungguhan nang ngisor wit ringin gedhe. Akeh sing ngomongake menawa wit ringin pojok alun-alun kuwi angker banget. Wis akeh sing nemahi pira-pira kedadean sing ora tinemu nalar ana ing papan kuwi. Malah ana sing nganggep kadidene ringin keramat. Nanging Mas Run sajak ora gagas, malah lungguhan jigang sinambi ngekep rokok. Sawetara wektu kuwi Parlan katon ngutak-atik mesin sepeda motore ing parkiran. Udakara meteran saka wit ringin nanggone Mas Run jagongan, saeba kagete Parlan dumadakan keprungu swara gero-gero kaya wong kesurupan saka sak ngisore ringin kuwi. Banjur dheweke nyekseni nalika Mas Run keplayu tumuju sak tengahe alun-alun karo jerit-jerit kaya ana sing nguber lan anehe Mas Run wis ora nganggo celana utawa setengah wuda. Tanpa kakehan pitakon, Parlan banjur nututi playune kancane. Jangkai Parlan kandhet ing sak tengahe alun-alun. Mas Run tiba glangsaran, tur polahe kaya wong kesurupan utawa setip.
Saka cangkeme metu umpluk putih semu abang sing gandane banget ora enak. Wektu kuwi aku bingung, karepku Masrun arep tak gendong, tak boncengake sepeda motor, terus bali mulih. Kandhane Parlan, nanging durung nganti sediane digendong, dumadakan Masrun mendelik lan awake kaku. Nom-noman apes kuwi wusana kuncatan nyawa. Parlan keplayu golek bantuan bebarengan karo wong-wong sing ana ing alun-alun kuwi. Jisime Masrun enggal digawa bali. Wit ringin pojok alun-alun kuwi pancen angker temenan. Kandhane Pak Dani Rejo, pedagang keliling kang sakbendinane mangkal ana ing kono. Pranyata dheweke uga asring krungu swara wong guneman ora cetha lan mambu rokok klembak menyan ing ngisor wit ringin kuwi. Nanging nalika ditoleh, pranyata ora ana uwong. Sakwise jisime Masrun digawa nang rumah sakit saperlu diotopsi, asil visum ngandhakake yen Masrun kena serangan jantung. Nanging sebagian warga dusun nganggep yen patine Masrun kuwi kesiku déning sing tunggu wit ringin pojok alun-alun. Jalaran dheweke wis buang rereget utawa nguyuhi wit ringin angker kuwi. Cutha.